para rawuh menika ngersakaken beat nggih. Beat niat tarbiyah nopo niat tabarukan nopo namung niat derek kemawon keranten husnudzon dateng sedayanipun lelampahan ibadillahi sholihin nggih. Ing riki kawula aturaken nggih. Lenggahipun tempungiwa sampun nggih. Beatan ingkang badhe kawula panjenengan lampahi menika wonten kalih setunggal beatan thariqah qadiriyah ingkang nomor kalih thariqah naqsyabandiyah. Thariqah qadiriyah angsalipun zikir ngginakaken kalimah la ilaha illallah. Saben ba'da sholatil maktubah dipun lampahi ping 120 gangsal. Menawi sampun kenging 120 gangsal lajeng dipun pungkasi kelayan Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng donga selawat munjiat lajeng maos Fatihah ping sepindah. Saderengipun zikir la ilaha illallah sirahipun diluk mripatipun merem. Pikiranipun dipun dadosaken setunggal kelayan manahipun kelayan dipun aturaken dhateng ngersanipun Allah mboten wonten ingkang dipun sembah. Mboten wonten ingkang dipun tuju, mboten wonten ingkang dipun sakseni, mboten wonten ingkang dipun raosaken, ingkang wonten namung Gusti Allah. Menawi sampun mekaten nggih, lajeng sirahipun dipun angkat alon-alon dipun saringi zikir la nggih, la mergo nafsu kula niku kali sampean napa? Wonten ing kanan kiwonipun awak menika. Dados niki le niki barengi dhateng perjalanan nafas ruhania. Le niku artosipun nulak ojo ngedo. Le nggih, lajeng kanan ilaha. Nggih, mboten enten pangeran. Nggih, niki cara umum. Cara thariqah benten. Cara thariqah la maqsuda. Masih yo bener ya apa? Tapi waktu iki aku cuma nang pangeran. Moh liyane. Nggih. Nek cara hukum fikih sampean jilok sing jeneng khusyuk niku napa? Nggih ta? Ngerti nyadari ngrasakno apa sing diwaca. Nggih. Senajan pikirane atine niat apik, ngrencanakno apik, tapi gak sesuai karo apa sing diwaca, niku dudu khusyuk. Nggih. Kudu ngerti kaidah fikihiyah. Nggih. Nah, niki nggih ngeten, thariqah nggih ngeten. La ilaha. Gak ana sing tak tuju. Nggih. Sembayang krono wedi neraka kepingin swarga bener cara syariah tapi duduk maksudul azam kudu dilungguhno iki la ilaha makane isyarae nganan la gak api gak bener gak sing jelas namung illallah. Kita i sing kuat oleh nulak liyane Allah. Kita supados kalimah Allah ma'asyiri wan nur niku saged mancep wonten sak lebetipun ma tambah iso tambah nemen oleh nulak liyaning Gusti Allah kalimah Allah ma'asyiri wan nur tambah melebet wonten sak lebetipun ma mana la ilaha illallah alon-alon mungkin sak badane niku sampean mboten krasa zaukiyah syuhudiyah fanaiyah
sing dadekno cepet la ilaha illallah la ilaha illallah niku kabeh di luar rencana. Nek mek sampean niku di dalam rencana oleh cepet niku berarti sampean oleh zikir boten cuma jaga hitungan tapi krono itu krono hitungan. Lang tutuk oleh ngitung satu swidak li niku bedane jaga ambek krono niku dhewe. Nggih, makane sing alon la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah gak kroso cepet-cepet dhewe. Niku sing jeneng dzikir. Nggih, hati-hati. Nggih, pun paham nggih? Pun monggo sareng-sareng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah li bifutuhil arifin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah والصلاة والسلام على الحبيب العالي العظيم سيدنا محمد الهادي إلى الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بنجي kaula tak dikir ping 3 mangke menawi kaula sampun kenging dikir ping 3 panjenengan sesarengan dikir ping 3 nggih la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah monggo sareng-sareng ping 3 nggih sareng-sareng kawula nggih Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه فمن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما الفاتحة بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma ya qadir. Allahumma ya qadir. Allahumma ya rafi'a al-qudrat. Allahumma ya jalla al-mariyat. Allahumma ya muhyid al-mushkil. Allahumma ya. Allahumma ya shifi. Allahumma ya. Subhanallahi wa bihamdihi. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sallallahu ala nabiyyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampun salajengipun bi'atan thariqah Naqsyabandiyah. Thariqah Naqsyabandiyah menika angsalipun zikir ngginakaken kalimat Allah, Allah, Allah. Saben ba'da shalatil maktubah dipun lampahi ping setunggal setunggal ewu, okay. Menawi mangke sampun kenging setunggal ewu, utawi saben kenging setunggal atus, namung ingkang langkung prayugi, menawi wekdal zikir manahipun boten saged madhep teng Gusti Allah, dipun toto malih manahipun dateng ngersanipun Allah, kelayan donga, Allahumma anta maqsudi, waridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Namung angsalipun zikir mboten dipun ucapaken nggih dipun kerentek mawon wonten sak lebetipun manah nggih tasbihipun mboten usah geng-geng ingkang alit mawon nggih supaya mboten sayah dados niku kewajiban thariqah namung zikir 120 gangsal lajeng zikir Allah Allah setunggal ewu kelayan khususi niku tok kewajiban thariqah niku nggih. Lajeng menawi sampun saged mekaten nggih saderengipun zikir Allah Allah sirahipun diluk miring ngiwa nggih mripatipun merem lambinipun mingkem ilatipun dipun tekuk dhateng inggil nggih ngrentek zikir Allah Allah nggih wonten sak lebetipun manah kala wau inggih menika sak ngandhapipun susu kiwa nggih rong driji radi miring ngiwa kedhi niki pusatipun nyawa nggih niki lah perlune niku niku napa setengah sangka hikmahipun mbok menawi nggih denjang kula lan panjenengan sedaya sampun dumugi titi mangsanipun kepundhut dening Gusti Allah nggih saking nemene oleh lara pikirane gak jangkep kita sampai-sampai napa ilate ketekuk saking nemene tapi berkahipun manahipun wekdal saras zikir teng Gusti Allah fa insyaallah bakal pinaringan husnul khatimah husnul khatimah husnul khatimah insyaallah ta'rifillah fir raha ya'rifuka fi syiddah iku dawuhipun Kanjeng Nabi waktu waras iling seneng iling insyaallah besok waktu susah napa mboten usah iling bakal diilingi niki perlu ni wong thariqah dikulinakno sik seger waras eling teng Gusti Allah. Eling hakikate eling. Nggih ta? Iku. Nggih, dhewe dhewe nggih. Pun paham nggih? Pun. Al-Fatihah. Summa ila arwahi masyaallah. الفاتحة ثم إلى الفاتحة monggo sareng-sareng kawula بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي
من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Pun sirahi pun miringi wo dilu mripati pun merem lambini pun mingkem ilati pun dipun tekuk dateng nginggil. Monggo tasbihipun dipun lampahaken dipun sarengi zikiripun manahipun zikir teng Gusti Allah. Allah Allah Allah. Sampun cekap Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Alim, Ya Khabir, Ya Fattah, Ya Nur, Ya Hadi, بجيهم وعلومهم وبركاتهم وكراماتهم وأسرارهم وأنوارهم. أن تفتح قلوبنا يا الله, أن تفتح قلوبنا يا الله, أن تفتح قلوبنا يا الله, وقلوب أهلنا وأولادنا وإخواننا وجيراننا وطلابنا وجماعاتنا ومن حولنا أجمعين يا الله. بفتوح العارفين, بفتوح العارفين, بفتوح العارفين. اللهم يا الله ثبت أقدامنا وأقدامهم يا الله على اتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واتباع طريقة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ بن زنيدي وسيدنا الشيخ محمد بن النكشبندي وسيدنا الشيخ الإمام الرباني وسيدنا الشيخ محمد عثمان الإساكي بأن تجعلنا وتجعلهم يا الله من عبادك الصالحين, من عبادك الصالحين, من عبادك الصالحين, المصلحين الفالحين المفلحين, التوابين المتطهرين, الشاكرين الصابرين, الغانمين مقبولين سالمين. يا الله يا الله يا الله, يا حنان يا منان يا قديم الإحسان, أمن علينا وعليهم يا الله بالصدق والصفا والوفا في الأقوال والأفعال والأحوال, واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمستوفين الأخيار في الحال والمعال, وثبتنا وثبتهم يا الله عند جواز صراطك المستقيم, وبلغنا وبلغهم يا الله إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وأمدنا يا الله لذة النظر لوجهك الكريم. هذا كله يا الله, هذا كله يا الله, هذا كله يا الله بحق وجاه وشفاعة حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وادخلنا الجنة مع الأبرار, وأمدنا لذة النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم, والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
sampun cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.